Bola tahu. Satu baru. Iku mau apa ta pasarane? Tahu sop-sopan. Tahune 5.000. Iki gede-gede, aku arep yasinan sak duding-duding jare Mbah Katemi. Iki gede-gede iki separone iki lho, Dek Ben. Kateme apa tuku? Ora, kan kene aku ngirisi. Ngisi piye? Ya aku ngirisi tak irisi kuwi lho. aku? Ya tuku nyang kowe lah Gus. Apa ya? 20.000 sak upil-upil. Mambengi juara loro ndak, Bapak Negara. Sopo? Kalah ambil si Haryono Rio. Dek grupe sapa? Grupnya Bagas to ndak. Kalah. Kalah pemain nasionalku. Lah sing diwas Mas Ilham karo Agusti Lok. Lah ya klenger. Bagas, Ilham, Cilok. Siwat sapa sih tok wong papat? Andri Setinggi. setinggi. Iki RT 3 ya. Andri setinggi. RT 1 Condat.